idih ponakan karo padene ke sing kathek bisa kayong rukune luar biasa nemen yakin ajib wis pokoke ke padene karo ponakane sing gantenge luar biasa nemen yakin. Apa kabare Jali Brang Sutra? Alhamdulillah sehat Om. Sampean iki pimen ki Kang Durji kate. Alhamdulillah ya aku sehat wis pokoke alhamdulillah. Sampean urung mari bulen. Cangkeme sing ilate ditantuk tawon ki urung mari sampe saprene dibulen ayo. Ayo ya ora mai-mai amene ora mari-mari ngene men kok. Ya wis lah pokoke diusahakna ditambani aja didelingna tok wong penyakit kaya kowe. Wong sing nggo heran kan. Wong sing ngarane ilat bisa kos ya ditanduk tawon kaya kowe ya ngomongnya kangelan ngomong. Nah ya wis pokoke. Lah nih kulup Jali Brang Sutra ya. Ya kenyong pengen krungu suarane kon nembang kaya sing disit-disit kae bisa kaya gelik-gelik nemen kaya nyong pengen krungu. Lagune kaya ndak. Lagu apa Om? Nyong kaya isin wae iki kon nembangan apa kaya. Nyong nembangnya suarane pas-pasan nemen asline. Wis lah. Aja kesuwen. Lagu apa sing kon bisa wis. Intine nggo hiburan. Ya anggar padene kon nembang lah kaya ki ilate tanduk tawon penembang kepriye. Kon bae. Kon aja padene ta wis bahasa bebek kudune kon paham kowe. Engkau jadi kenangan dalam hati, terlalu lama engkau pergi. Langit masih begitu anggun dan biru, memayungi taman itu. Kiambang menjadi lambang, kau bagai bayang-bayang, kini ku terbuang. Danau tenang selalu, seolah tidak tahu gelora di hatiku. Selama hayat ini ku simpan rahasia hati. Ajib. Luar biasa, yakin luar biasa lagune bisa gelik-gelik nemen yakin. Lanjut, diteruskan, dilanjutkan. Yakin, nyong asline ya nyong kuwe netok bisane. Pamangane nyong lagu ya bisane kur pas-pasan. Ora nemen-nemen kaya sing lagu nyanyi asline nyong ora bisa kaya kae. Tapi yakin luar biasa nemen suarane wis luar biasa nemen yakin. Anggere aja biasa di luar ya kulup ya. Yakin luar biasa.
Bisa lagu bisa kaya nggelik-nggelik nemen kaya kowe nyong yakin ponakane Kang Durci Katek iki. Ah, iya wane awan isin wane nyong wane nyong ani awan ni nana ni ora hematmu ora hematmu. Nek nyong ani alah wis ngomong apa genah-genah orang ngomong-ngomong apa wis pokok percuma wis apa nek kandakna kaya ngapa yakin wis ponakane iki kon terusnake lagune iki dilanjutkan yakin nah aku asline ya isin nembang kaya piye ya bukan suarane nyong wis pas-pasan nyong wis pomarong poma nyong ya emo asline nembang iki sampun ya wis etung-etung nggo arane nggo etung-etung nembangi polahiran bu apa ya wis ora apa-apa wis. Nah sing penting ya galekna wong bunga sampean melu bunga ya ora apa-apa kaya kowe. Wis gampangane wong nyong bisane kaya tok ora ibarate apik nemen kaya sing asline kaya nyong ora bisa terus terang ora bisa. Darani kowe lagu ya mangane nyong muni iron-iron niru-niru guys kok nyong krungu ning YouTube yang nyong iki lagu apa kaya kowe melu-melu nembang kaya ora muni kaya nyong ibarate bisa sampai duduk ngono nembang wis pentole pol-polan wis pokoke nyampe pol ngono bae ngono yakin ora dadi ibarate blaine wong nembang sing penting nyong ora mblaini ngomong ora ngrasani wong wis nembang ora apik bae nyong wong bisane nembang hacul-cul bumbu ya yakin wis konda wis nyong salut wis saring suarane kon yakin gampangane walaupun ponakane wong angon bebek tapi suarane bisa kaya yang luar biasa wis pokoke nang angon bebek nang angon bebek no angon bebek ora aneh yo hebat ora aneh yo hebat ngono ora aneh nyo ya nek nyali blang nu Jali Blang Sutra sing genah areng ngomong genah ang aja ngomong sing ora-ora iya ya wis kae nyong aja digawe masalah wis masalah padene aku ngomongnya kayak gini ya memang ilate ya anu cukup ilate kayak memang kenang musibah gue kenang musibah ya danuk melas wong ilat kok sia ditanuk tawon sipun kepri mana-mana ya kayong anjuk luar negeri kayong laka ilat danuk tawon anane kan padene aku tok aku bisa salut ilat bisa tanduk tawon kaya luar biasa nemen yakin ajib wis pokok ajib luar biasa ajib kaya yang nembang ya iki ya bukan salah-salahe ya yang njaluk ngapurane arane ya wong blajaran kaya nyong sabisa-bisane kuwe cara kasare wong nyong ya bisa naik ikut tok sih pan primen berusaha cara kasare nemen-nemen digawe serius moga nyong nembang ora bener ya njaluk ngapurane wis pokoke kowe kaya kowe ya
Ya wong padene nyong mbok kan salah-salah ngomong sing ora dimaksud. Ya nyong njaluk ngapurane wis, sing ngomonge genah kowe mbok padene nyong ngomonge. Ora genah kowe kaya kowe Om ya. Ya, ya kaya nyong kan wis biasa, biasa wis pokoke karo padene kowen ya Jalibrang. Nyong wis biasa wis ya. Pokoke ya aja digawe ati, intine nggo hiburan ya. Penonton Cakra Seni dimanapun berada semoga terhibur ya. Ya semoga terhibur dalam keadaan sehat walafiat, banyak rezekinya dimanapun penonton Cakra Seni berada ya. Wis kita arane kundu-kundu rasa ponakan karo padene anak pake ya wis ana nembang ana guyonan wis lah kilah arane wayang cerpen. Terima kasih yang sudah tonton video Cakra Seni. Ya, semoga Anda dalam keadaan sehat walafiat, banyak rezekinya. Amin ya robbal alamin.